Deles-deles ya. Eh kalau dia sampean kon barongnya dia buat DPR ya. Ngado-ngado kok riang. Niki dilanjut nggih, Pak. Niki pun kaya kerawitan tenan, Pak. Kepati hamba Sunti berpangkas sego soto iso wis bar diseni bensin ning ngene iki lho. Tapi ndoke dereng nggih. Ndoke dereng. Ndoke piye, Mas? Hah? Urung digoreng to. Urung diceplok kok, Dik. Paling nek ndoke bondor paling Mas yo. Bahaya ta. Yo, gak bahaya ta gitu. Iki ndok pitik to? Hah? Ndok pitik to? Duwe ndok ta? Lah duwe ning omah ndok pitik. Ndok lah iya ndok pitik, lah ndok apa lho, Mas? Lah ndok pitik to? Lah nek duwe mano ya ndok mano, lah nek duwe pitik ya ndok pitik. Nek duwe banyak ndok banyak. Nek omah duwe ndok pitik dadi ndok pitik to? Bener apa ora? Bener iki apa? Sing bosokno wi lho, Mas. Oh, alah, tak kira apa. Sing ngono sing goblok ngono kare ndoke. Kopior. Eh kopior. Bener karo model. Pripun ae, Pak? Pripun? Endi leh? Kok roh ae awas medhe. Kok urung metu kaya men sokat-sokat-sokat ae. Mbok gendang nyeket-nyeket mriki kok ya ben ora men sokat-sokat-sokat ngono ae kok ya. Kok ditungi ya iki mangko pira? Iki mangko tak embuhane nek kurang. Lah iya, ya akeh kurange kok, tapi aja kuwatir ana Mbak Joko ning kene. Enek di Mbak Joko mpun apa dereng dek wau? Mpun tapi sik kurang biasane. Eh kurang. Iki nganu, Mbok,
Anu panas banter aja njaluk saweran akeh-akeh sak. Ora nduk aku gak njaluk ando wong diparingi kok njaluk. Mboten pareng lek njaluk. Heeh, mengemis ya. Kan jiwa-jiwa kita jiwa-jiwa pengemis ya. Cuma rada pantes. Kok ya sing apik sithik mosok ya. Sing apik kok ya. Foto nek gak ngemis. Mosok ya ngemis. Ngisin-ngisini. Lah apa to cah bagus. Nyuwunan. Kok cah cilik. Iya, karena sidik budget ke. Pinap semua topa. Bocah-bocah iki lambene kok kaya sumur. Ora cah iki tumen rada bengah kabeh iki piye. Nek wong ketoke nek tak delok wis mambu, Mas. Mambu apa? Mambu sego soto. Sego soto. Tur dijojoi. Tur dijojoi. Kaya manuk e, Mbah. Ayo, ayo. Ayo, oke. Pripun, Pak? Gayeng mboten? Nalah sanggo wong cah sing ben nyawer delung buluh ya, Mak. Sing bringose kendel Pak sapa mau? Ya berarti delung buluh mang lho. Oh iya iya iya. Tidak mau disebut merek. Oh berarti hamba Allah ya. Hamba ya. Allah ya. Ya Pak Bringos jekentit iku mang. Pak Bringos jekentit. Nah, mari ana titik iku mang lho. Nek nyawer mboten purun disebut. Disebute hamba Mak Allah. Jekentit mang. Terima kasih. Kata niku semiran mboten Pak. Nek udan hati-hati lho Pak, nek luntur ya Mas. Asli. Asli ya Mas. Asli. Dadi wedine nek luntur separo putih separo ireng. Ora. Iki iku asli. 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 Bacotke si kucing ngoten Pak nggih. Nggih. Nek mau. Aku kok kaya sinden tenan. Kadhane ya. Ya saiki si kucing piye de? Bekas. Jenengan joget iki ora de? Ngalah tok ngono wae lah biasane. Tukang tukang rutan tukang. Nggih bari iki si kucing terus guyu model. Iya. Yes, yes. Blas. Ayo Mas. Ra makok. Banget masuke. Monggo. Hamba. Kotak mati tanpa tunjuk hati ku tan selisihan. Ayo Pak, kamar berini putar sumati putih orang sejer kuning. Ayo ya. Sikat,
awemu tansah ngiji ingkang kajebak sang isi amarkah emang bubar sumande mukti orang kebangkit lancar kuntik aduh makini sakit kakak milah-milih amok pasang isi mau bali terus pontan mati tanpa turu hatiku tansah ngisihan amarga eling kubar sumande mutiara dadake lancar kuning aduh makene numan saku tanpa karep awemu tansah ngece sing tak kajebul siku uce meow meow bos meow eh pusok bu oke ya kok iki jenenge apa mas hah iki jenenge apa jangkrik ya iri iri wah penyanyi kok bisa apa jenenge mak mau oh, asu jere wo kire yo oh, kire asu mas bocah iso ngono kire piye tapi ayo mas nganu saiki iki gamelan ae gamelane dituthuk yo okay. Kersane gentenan gayeng ngoten ya mas yes, ya yes betul oh wonten oh, cecolo nduk ri apa nggih mbok e kok pe lali mbok delekno e gatel iki nek kalau eh aja mangan nganu mak anak iki nganu uang anak yatim lho ora ngono nek sampeyan iku panen mentolo ning jiko kok kono. Nek aku iki ra mentol cara kok mbusuk liyane. Rogo wae, Mas. Rogo liyane. Lho, podo. Se. Waconen se. Dari juru tulis. Khusus Mbak Rate sing nyanyi Rate kabeh. Ya wis njowo kok ya wis. Iki ya iki ketok iki. Pedhot pedhot wis ora. Eh, pedhot lare ya ben. Siji ninggal katresnan, loro taman juru, telu rungkat, papat podang kuning, khusus Mbak Rate diaturi kabeh. Nah, iku mono ndek mang aku dibisiki karo sing gawa ya. Khusus Mbak Rate iki biru-birune. Nek tulisane bagian penyanyine ngono. Aku kan gak penyanyi. Ndek iki kancaku ono sing mati gara-gara mangan nganu masaweran. Sabar bedek. Eh, ya ora kolu saweran kok dipangan. Ya ora tegel. Nggih sabar bedek, Pak. Tenan bisa sabar bedek, Pak. Ora kolu. Padahal ketiga sabar bedek, Pak. Iku kancamu. Iki kancaku. Lah kancaku. Aku gak kancane. Nek kancaku piye, Mas? Kancaku ndek iki malah tabrak truk. Aduh bilang minta ini kok ngomongan gini. Kok mulai ya aku yang gondol nanti sama kapok ini. Apa? Apa? Kalau mau mulai yang gondol aku mati. Yang gondol? Eh, kakak nunut apa? Eh? Kakak nunut apa? Aku nunut Pak Eko. Aku gak nunut kalau aku diterang mulai Pak Eko. Oke. Aku gak diterang Pak Eko, Mbah Joko genten. Pena ya. Pena ya mas ya. Aku tuh perjanjian ya. Nunut Pak Eko ya. Nunut Pak Eko ya. Udah tenang, Pak Eko CS kok ya Pak Eko. Jablas ya Pak Eko, jablas saya Pak Eko ya. Alah, wong Pak Eko bar tak suntir. Sak rokok saler kok. Oh saler iki. Pripun iki dipun aturi sing napa? Iki ana rungkat iki mau lho, lho, ana rungkat. Ya nyanyi dhewe wong sing jalo Mbak Rate, ayo. Eh, kandhani sawerane kanggo Mbak Rate khusus nek sing nyanyi yo nyanyi kok. Ih, ngeri. Ayo wes salat. Pakai nampar kene tor langsung gue pengen cuplak ya suwe. Bayang no bejo kene kabe mas loro. Oh langsung suwe kobo aku. Gak pake rong dina langsung mati gantung. Oh lape kene perng kene perng kepadu. Napa? Taman juru kurungkat. Taman juru kok perungkat. Apa nih mawas? Napa nih gara katresna? Napa nih gara katresna?